Makan dewe Alis lagi Wong podo ayame Ini besok mak balik kota Iwan nggak ada yang nyusul, nggak dapat grab, jalan kaki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Barokah. Minum dulu ya Allah mak. Seakan mak gak langsung cepet mak. Nggak ada taksi, nggak ada apa. Aku dari bandara tuh jalan kaki mak. Allah negeri mak untuk duit akeh mak. Kan tak kirimin pada dirimu sayang. Mobil hanya terus Alhamdulillah. mak Lindung gandeng awak engko dina nduk kok kudu ngene kabeh iki. aku awakku ki loro kok mak pirang-pirang dino mikir mau kowe gak balik-balik mak. Mak kira kotak wong lanang kok. Mak iki Wes alhamdulillah, Mbok. Wis nek ngene iki ya. Aku sesanggup nek ngrumati kowe wong loro. Aku sesanggup aku kasih makan dewe. Alis lagi wong loro podo ayame. sehat mak. Alhamdulillah. Nggak wajib oleh boh. Nah, ini satu kamu. Ini juminten ya. Kamu satu ya juminten ya. Nuwun yo mak. Tapi yang ini juminten, ini ya pakainya tuh. Tadi kan aku beli di mall besar. Nggak ada. Terus Nggak ada dua pasangan. Berarti ini ya satuan aja ya nak. Kamu satu. Kamu satu. pakai etiket mak. Nggak tahu. Yo, terus gender. Aku iki sido
coba jak apa mak sok mak. Yo aku seneng mama. Ayo ke supermarket yuk. Lah duit itu ije mak. Aku manjen becek sithik. Berapa? Beli Iki lho akeh mah. Ya Allah jende sithik aku mang. Ndarang entuk anek mumutan ae kok. Dolar. Aku jendere kok. Dolar mang kok. Nek kurang ya dolar men ditongro ya kok ya. Cukup. Oh, kok iki jono dolar. Oh, dolar kok. Cukup kok kita nang duit kok. Gak demi aku mak. Iki duitnya calon iki akeh mak lek dino tuku mak. Wah nek diurupno ya paling 1.000 rupiah kok. Kan tuku apa beli? Wis yo, ngene ae kok wis ora usah wis tak tukokno sepatu sisean. Sisean kok sing ikhlas. Dadi nek lunga bareng-bareng dadi saja sing sisa sepatu. Mak, aku nyuwun tak cuti sik. Engko nek ada aku kabutan rumah kowe. Yo piye ya aku kawin apa aku lunga ya kok ya. Kawin sing kawin ngono. Ya, ngono ae kok kowe kawin. Kowe nek omah ben tak nglati aku. Heeh, ya sing kowe kok. Lunga kuliah ama kowe kuliah kok. Wis ora usah kuliah. Kabutan kok menjual ae kuliah. Wis ora usah Kuliah ya apa sing bayar? Ibu iki rondo senenge wong lanang. Wong kirim ae ya salah alamat rekening. Nggih, terus piye? Ayo bayar dulu mak suge-suge mak. Mak do merantau iku mak. Iki berarti kon kerja ae. Ya sih iki kerja kowe pi. Piye-piye nek kowe kerja pi? Nggih, pun mboten napa-napa. Gak tau kerjane mau apa pi? Sembarang dengan mak, manut. Aja wis sembarang dengan api. Wis mene ora duwe pi. Saiki jaman saiki keras dunia pi. Nggih, anak kerja napa tak ngerti, nggih bagian maki. Ya iki nek ngono kok kerja pesen apa jenenge aja lali pesene ibu emak iki ya. Kencengi kenditmu pi. Nggih, mak. Aja pipis sana sini ya pi ya. Tapi nek dipipisin tok mak. Yo sik ambo. Kok. Ndak najis, mangke nek salat nek dipipisi sik. Berarti tidak boleh. Ndak boleh. Tidak boleh. Ndak boleh. Harus kenceng, kendite. Nanti nek tetangga bilang, "Makmu wis pulang udah, entuk ya apa?" Terus ada Alah, bilangnya kayak gini aja. Beliin kaos 2 satu-satunan, kakak yang hitam, adik yang putih. Itu besok-besok pergi ya mak aku beli. Yes, iya nanti kita pergi. Pokoknya aja khawatir. Tapi ini cukup ya mak, ini cukup ya mak. Cukup ya? Nah, Cukup cukup uang ini cukup. Nanti di dolar money. Ini bukan dolar money. Ya wah sumuk panas wo cahayu. Lah ngene iki lek terus piye nah cek njajal. Apa kowe iki njaluk sepangku apa piye mbok nggo sisah kan? Cara tidur oleh gak ya mak. Mak, ya Allah, mak nanti tidur lah, tuku aku sepatu. Apa tak nggo tuku mobil-mobilan kok.